Wong sing seneng nyebar dhuwit ngoten iki patut diswitani karo wedok. Buktinipun kula sampun wali-wali ngejak dolan nenggih garwa kula calon nenggihipun Setyabama wonten mal-mal. Kula tukane sepatu kula tas. Sak kancane Setyabama kula tukoke tas kabeh ngoten niku. Mangke kula jak dolan lajeng golf kalian kula. Golf kalian kula mangke nggo pentunge golf kala wau supados bal kala wau saged mlebet wonten Kakang Bu. Sing gedhe pangapuramu ya Permadi, swaraku wis ora apik kaya mbiyen. Sinten ingkang sanjang? Swanten jenengan niku malah saya bening, saya resik kaya piyayine. Piyayi le mrusuh kaya ngono. Aku diet lho, Di. Syukur. Malah langkung prayogi kados mekaten. Yen butuh petuk karo aku aja ning Widara Kandang wedolana ning kontrakanku. Aku njaran ya iso. Nggih mangke mawon. Monggo kula aturi nutukaken Kakang Bu. Mugianto sing kaya godhong tunjung netrane. Ibarate wong bakal metik marang kembang ingkang babar Gondowarum. Tata kramane ya kudu njaluk palilah karo sing duwe kembang. Mongko ingkang duwe kembang ora ana liya kejaba piyayi ing Naginandang Gerah Kakang Narayana. Lilanana aku ketemu tak tembungi kembang iki aja nganti diingsek karo kumbang liya. Ora perlu taren karo sing duwe kembang, wong nyatane sing duwe kembang Ripalungguhan iki lagi gerah. Wong kembange wis semanding ana sak cedhake tawon ya gene tawone nek ora gelem ngentuk. Permadi Kakang Narayana Ripalungguhan iki lagi gerah. Ning lamun ta dipetung, lamun ta diteliti, lamun ta ditimbang jan-jane sing lara. Ora mung Kakang Narayana nanging kowe Ripalungguhan iki ya nandhang lara. Kowe karo Kakang Narayana lagi nandhang lara ibarate kaya kumbang sing ndok sebutake ngarep. Yen kowe wujude tawon wis entuk kembang, nanging nganti Ripalungguhan iki Kakang Narayana durung bisa nemokake kembang kanggo ngembangi uripe. Kula tresna kaliyan jenandika Kakang Mbok. Aku ya tresna karo kowe ning enten ana wahyane mangsa kala sing prayoga. Menungsa karo kewan kuwi beda, yen kewan padha tresnane lanang lan wadon cumbana ora dosa. Nanging lamun ta menungsa kudu dipangestoni karo para kiai lan brahmana resi. Enten ana wahyane mangsa kala sing prayoga, mengko yen aku kelawan kowe bisa rabi bisa palakrama, aja kuwatir tak undangke budaya dalange cahya kowe. Yo
Jagat Dewa Bathara jagat mangestungkara Hyang Suksma adilin nuwih muga paring pepayung mring kayuwaning sun satemah babar pepadang aning jagat Lesanpura. Mengkota putra putriku sing ndak tresnani becik jeneng sira sekaring kedaton Lesanpura Nini Dewi Setyabama. Maragake prayogakna anggen ngadhep ana ngarsanipun Rama Setyabama. Ngaturaken panuwun Kanjeng Rama pangraos mboten kirang sekeca anggen kula seba. Mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Rama Dewaji. Kula dalah ya wong ayu. Ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestunipun Rama Maragake Tampanana Setyabama. Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken cimating gesang kula Kanjeng Rama. Ora keri anakku lanang Setyaki prayogane anggenmu Maraseba Sencaki. Kawula nuwun inggih Dewaji pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dewaji jimat sesembahan kula. Wah, iya Setyaki ndak tampa gawe bombonging rasa prayogakna anggen mulungguh. Inggih matur nuwun Kanjeng Dewaji. Lah, apa to darunane jeneng sira sakloron iki dina pasewakan adoh sun awe cedhak saya ndak raketake. Yektine ana bab wigati ing bakal ndak babar nadyan kaya ngapa lan kepiye. Anggonipun Rama Nyakrawati mbau dendha ngenyam kawibawan. Dipundi diaji-aji dikurmati karo wong sak negara Lesanpura kuwi ora bisa lestari sempulur, tetep ana wates-watese. Sing tegese lamun to besok pun Rama wis eleh keprabon, pun Rama wis sepuh, mesti bakal munggah aning pucuking Hadaka madeg Brahmana ngesti siji marang purbane Hyang Widi ninggalake babakan kadonyan. Ewadene ingkang ndak jagakake nerusake keprabon pranata marang negara Lesanpura ora ana liya kejaba jeneng sira sakloron Setyabama apa dene si Setyaki. Kowe ndak kudang-kudang, kowe ndak gadang-gadang dadi bocah sing mursid, pinter mikul dhuwur mendem jero ngaromake negara gawe tentreme rasane wong tuwa. Saya-saya si Setyaki ingkang pranyata dadi satriya ingkang prawira yuda. Sekti mandraguna santosa lair batinmu, kowe tetep bisa ngayomi, ndak gadang-gadang, ndak kudang-kudang, bisa ngayomi marang kabeh lapisaning para kawula dasih ing kukuban negara Lesanpura. Ewadene jeneng sira Ulup Setyabama. Bisa Setyabama dadi putri ingkang patut minangka tepa tuladha, minangka conto tumrape para wadon ing sak negara Lesanpura. Merga sing jenenge wong wadon kuwi wadah utawa panggonan kanggo srana ya kuwi nurunake wiji wujude anak ingkang dadi panyambunging sejarah. Anak besok ki bakal becik utawa ora, utama utawa nista, kuwi gumantung wadahe, gumantung ibune piyanggene nglowentah becik nalika ning kandhutan apa dene lamun wis cenger jabang bayi nganti sak dewasane pisan. Setyabama kelawan Setyaki sing diarani wong mulya, sing diarani wong tentrem, sing diarani wong marem, kanggone Prabu Setyajit kuwi ora mapan ning derajat pangkat bondo donya sawah amba Tegal Jembar.
Nadyanto sugih mbrewu paribasane nanging lamun to duwe anak sing angel ditata angel diatur tansah milar saka pranataning agama mengkang saka wewaraing Wida Suci tan wurunga Nadyanto wong kuwi durung mati ning rasane wong tuwa ali Nadyanto wong pidak pejaraan saudon sauruban ora pangkat ora derajat ora duwe brana picis babar pisan nanging lamun to duwe tunduk kelawan aturane agama lan negara Nadyanto wong tuwa iki durung mati ning rasane kaya munggah kasuwargan tundha sanga caluru hanjrah ingkang puspita kasliring samirana ambre maripalo jinawi paring pitutur kautaman dumateng ingkang putra kekalih sedaya sabda paduka tetep badhe kula gegem kinarya pepakem anggen kula badhe netepi dumateng darmaning gesang semantun ugi kula Kanjeng Rama kula ingkang putra pun setyaki tansah nyuwun lubering pangestu lan panjurung paduka mugi-mugi kula saged netepi dharma jumbuh kalian jiwaning kasatriyan ingkang kula sangkul Kanjeng Rama. Ya, muga Gusti ngijabana kejaba saka kuwi. Nini Setyabama wonten dawuh. Beda ingkang rinembuk seje ingkang rinumpaka. Yen ndak etung udakara rong sasi kepungkur pun Rama nampa layang panglamar pun Rama nampa layang panglamar ingkang den tapak astani Narendra muda anyar katon ing negara Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana ingkang wosing wigati ya kuwi bakal ngebun-bun esuk ngudan-udan sore nglamar kelawan jeneng sira Setyabama bakal didhaup kelawan pujangga kraton Ngastina Brahmana ing Sukalima ya kuwi Resi Durna. Jeneng sira bakal dipalakrama dening Resi Durna. Nalika semana kowe tak takoni kowe tak dangu anane mung bangun miturut yen pancen Resi Durna kuwi lair batin anggene bakal malakrama kelawan jeneng sira kowe saguh leladi karo pendhita tuwa kuwi mau mumpung kowe durung kelakon ndak resmekake anggenmu rabi karo pendhita Durna ripalungguhan iki pikiran sing kanthi wening itungan sing kanthi genep saringen sing nganti lembut aja nganti tembe wurine kowe bakal getun keduwung merga duwe bojo wong tuwa. Siang Pantara Ratri hamung cipta pukulun tanulyan kaeksi mila katur ing kang cundha Rama dewaning sun
Aku bisa nggambarake mesti gempung rasamu. Kodeng sing dadi pamikirmu merga kowe iki bocah prawan. Bocah prawan anak ratu tur dasare ayu lahir batinmu. Yen bakal dikukup karo pendhita tuwa, mongko Durna kae iki yen karo pakmu isih tuwa Durna. Lah ngono kok saguh bakal dirabi iki dasarmu apa? Kowe matura Setyabama. Kalilan matur sisip nyuwun gumi samudra pangaksami Kanjeng Rama. Sampun madhep mantep raos sing manah kula. Anggen kula badhe suwita dumateng Kakang Penemban Durna. Kok madhep mantep kuwi dasare apa? Kula pitados Kakang Durna menika Brahmana linangkung. Mongko tiyang jejodohan tiyang pepacangan antawisipun Jalu lan Pawestri menawi kakungipun ingkang dados pangareping bebrayan kala wau tansah tuwajuh panembahipun dhateng Hyang Agung pinter dumateng wewaraing agama suci tartamtu Kakang Durna badhe nuntun lampah kula dumateng utamaning tumindak lan beciking kelakuan. Nanging kowe kudu mikir yen ngibarat timbangan ki jomplang umurmu ki lagi 20 taun yen ra kleru Durna ki umure wis swidak 20 tek musuh swidak ki nganggo dasar apa kowe iso marem entuk Durna. Nun sewu jaman sak mangke menika wong wadon sing enom-enom malah sing diarah wong lanang sugih tur tuwa ngoten niku. Kok ngono? Nggih. Bedaya apa golek wong lanang sing enom sing ganteng ning mung iso kandha aku tresna karo kowe edik, aku tresna karo kowe edik. Monggo sing jenenge wong omah-omah mboten namung ngangge rasa tresna kemawon, kala mangsa nggih mawi luwe, kala mangsa nggih butuh sesorah kautaman. Mila kanggene kula langkung prayogi dipun rabi kalian para sepuh, nanging nyatanipun tanggel jawab ngayomi lan ngayemi dumateng manah kula. Mengko yen olah kridane wanita, olah kridaning caron asmara karon sih kelawan kowe, mongko garwamu wis tuwa apa bisa ngladeni kelawan kowe. Mangke kula padosne jamu. Kula padosne jamu. Kuwi iki ora guyonan, wong rabi iki ngibarate kaya nglepaske gegaman kae utawa jemparing utawa panah kae sepisan kuwi sing kena. Ora kena bola bali, rabi ya sepisan ji kuwi. Nggih tekad kula pancen mekaten, anteping manah kula rabi nggih namung sepisan kalian Kakang Durna. Mengko yen Durna pamane banjur lalu ing yuswa banjur seda, kowe tan wurunga bakal dadi randha. Dados warandha mboten napa-napa. Kowe mengko rabi meneh, tekating manah kula mboten badhe rabi malih trimah ngopeni dumateng anakipun Kakang Durna. Yen anggene omah-omah Durna karo kowe ra duwe anak njur piye? Kula badhe ngopeni Swatama. Swatama. Iki ora guyon, dirembuk sing tenanan, dipetung sing genep. Uluren nalarmu, wiwiren pikirmu. Aja nganti kowe getun Setyabama. Leng-lenging driya mangu-mangu. Mangun kung kanduan rimang lir-lena tanpa kanin ngentan tulusa mengku sang Hyang Utama mangkono Sinarendra wis nyolon hangrere apa ing kawula nuwun sewu Kanjeng Dewaji sampun madhep mantep rasing manah kula nadyan ping Kakang Durna kula pitados Kakang Durna ingkang sembada ngayomi dumateng kula pun Setyabama kae iki wong tuwa nadyan wong tuwa nanging sugih
nanging boten namung sugih brana picis nanging sugih kawruh agama maneka warna. Nadyan Durna kae pendhita nanging kae dudu pendhita babakan agama nanging pendhita utawa gurune wong perang. Tur mestine kowe ngerti kumpulane si Durna ki karo sapa? Kumpulane iki karo para Sata Kurawa merga Durna kae dadi pujangga kraton Ngastina. Mestine wis kondang umandang kowe krungu lamun to Ngastina ki kedunge kanistan ulekaning kamurkan. Aku moh yen nganti anakku kembet dosane para Kurawa mboten Kakang Durna ing tetep badhe kula benteni. Kawula nuwun sewu ngaturaken kawilujengan sarawuh jengandika penemban Durna wonten ing Lesanpura mriki. Melewetes walu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntute kisa. Andeng-andeng ana mata yen dicuplak dadi mala nyebebeg hawlah. Nun inggih Bapak. Mboten langkung ngaturaken panuwun Bapak. Dene paduka kepareng mbagekaken dumateng ingkang putra kula pun Durna ingkang sampun sagad dados putra mantu paduka Bapak. Mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk dumateng ngarsa paduka Bapak. Inggih, wong dereng kantenan Meh kudu klakon. Kudu klakon rabi karo sing jenenge Setyabama. Kula selak kepengin kelon. Mosok bojomu kaya ngono to Setyabama. Batoba awak kula malah keri kabeh kok. Sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Bagus Durna. Kowe ngadala lule. Irung gajah jenenge telaling, rembukan jenenge lambe. Wong wedok metu bengi jenenge lole. Mosok mantuku ngono kuwi. Kula malah seneng menawi piyayi ngoten niku tartamtu saged nglipur raos kula teng Bali Wisma wontenipun namung marem lan seneng amargi bojo kula pinter hamba banyo. Jeker. Bekti kula Kakang Bagus Durna. Ndak tampa gawe bambanging rasa ora liwat pangestu kumaragake tampanana ya, Dik. Edik. Inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Nuwun sewu Raden Patih Harya Sengkuni kasekecakaken anggenipun pinarak lenggah. Inggih Sang Prabu Setyajid matur nuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula sowan. Mboten langkung salam taklim kula katur. Kula tampi ndadosaken bombonging manah. Nun sewu Adipati Harya Sengkuni diprayogakake anggone pinarak. Dek Adipati kula menika sampun sepuh. Sing ngandika menika lak calonipun menika lak dados nun sewu adipe kula karana ingkang Raka Resi Durna menika calonipun ingkang numpaki kula. Nggih, kula tampi Kakang Mbok, Nuwun sewu kula cemantaka seba tanpa piniji wonten ing mriki yektasipun nuwun sewu namung badhe ngencengi petung. Nuwun sewu uda kawis sampun kalih candra. Ngertos mboten candra? Candra niku sasi. Inggih, ngertos. Nah, syukur. Kalih candra ing sampun kepengker menika kula lak nuwun sewu lantaran anak Prabu Duryudana menika nyaosaken awala panglamar dumateng negari Lesanpura mriki ingkang wasing wigati kula nedya nglamar sekaring kedhaton Lesanpura nenggih mustikaning jantung kula memani ing manah kula nenggih pun ngenami pun Dewi Setyabama. Lah sakmangke kula son mriki namung badhe nyuwun dawuh panglamar kula menika dipun tampi menapa dipun tampi. Nuwun sewu. Menawi badhe nampik dumateng Durna arep golek sing rega pira, arep golek sing kaya apa. Jaman sakmengke menika menawi wong wedok sing enom ayu ngene golek padha nome. Perjaka ingkang bagus mongten janjanipun mboten pas. Nanging kudu golek sing luwih sepuh, sing luwih mapan uripe, sing luwih sugih, sing luwih mulya derajate ana. Mila sedaya para putri jaman sakmenika kathahipun sing digoleki mesti papah-papah sing pinter golf niku. Papah Durna kalian papah Prapta ngoten niku. Ngoten nggih. Wong sing seneng nyebar dhuwit ngoten iki patut disuwitani karo wedok. Buktinipun kula sampun wali-wali ngejak dolan nenggih garwa kula calon nenggih pun Setyabama wonten mal-mal. Kula tukane sepatu kula tas. Sak kancane Setyabama kula tukane tas kabeh ngoten niku. Mangke kula jak dolan lajeng golf kalian kula.
golf kalian kula mangke nggo pentunge golf kala wau supados bal kala wau saged mlebet wonten ing Setyabama blawaanipun ngoten. Pripun? Ditampi nggih. Kula sampun nyawisaken uba rampe sak cekapipun mangke pawiwahan badhe digelar wonten alun-alun negari Ngastina. Alun-alun ing jembare semonten sedaya mangke dipun paringi terop kaya tenda kabeh ngoten niku. Badhe ngawontenaken tontonan ingkang dangunipun setunggal wulan full mboten badhe wonten lerenipun pendak wengi ana tontonan di sing wayang, di sing jaranan, di sing klenengan, cokean, orkes niku sedaya dipun gelar ten mriku. Sesasi utuh mboten enten mandeke ngoten niku. Waton nenggipun Setyabama kersa utawi purun leladi dumateng Durna. Piye Nduk Cahayu kowe lak ya gelem? Gelem ya mung banget. Lah kalah kan ngono. Setyabama ose todo. Ose pikiran. Wujude klenengan mirunggan ngono ya. Aku seneng aku njaluk caping gunung sak jenglengan sak yuta mengko ya. Sak jenglengan sak yuta kari ngeping ping pira? Sing baku kabeh para ingkang ahli budaya olah budaya kabeh munggawa dhuwit mulih sing pirang-pirang kena nyarutang ngono ya. Kowe gelem tenan ya wong ayu dadi rak bojone Durna aku wong tuwa aku wis wong pikun. Mboten dados menapa. Ingkang nami tresna menika wuta mboten nyawang derajat pangkat. Mboten nyawang umur nanging namung cocoking ati. Jernyatanipun katresnan menika kanugrahan saking pangeran kang menungsa mboten saged nampik milih. Mongko tanceping katresnan kula namung dumateng jengandika Kakang Durna. Yen ngono sasi ngarep ya kuwi dina Anggara Kasih kowe ijab karo aku. Ampun kedangon dipun sesekaken kemawon minggu ngarep kula rabi nggih purun. Nduk, nduk. Setyabama. Kuncing langit kelap-kelap abang ler bintangi ngalis. Saparang kabul ukir moyak mayik. Akyat risang kapirangu Rinangkul kinempit kempit Duh sang reknaning bawana Nadyan kaya ngelepolan kepiye Setyajit iki wong tuamu aku sing ngukir jiwa ragamu Aja nganti grusa-grusu ndak kesluru marang dalan sing kleru Bab iki pikiran sing kanthi wening kowe tek nyolok wadi kaya ngono tek patrakmu nyeleneh. Sak ngertiku kowe mbiyen ki bocah sing permana paningali waski lawas kang dadi budine. Ning ya kene ripalungguhan iki kaya ora sak baene. Nyuwun pangapunten kula tetep purun ladi dumateng Pendhita Durna. Aku ora tega nyawang kowe rekoso ingkang nglampahi iki mawon rumaos marem paduka kantun mangestoni ing menapa kok mboten kersa. Menawi jengandika mboten mangestuni anggen kula dhawuh kalian Kakang Durna kula tak kendhat mawon. Setyawat. Setyabama iki kaya ngono. Kelinga nduk. Nduk aja ngono nduk. Tetep dadi bojone Kakak Durna. Dadi bojone Pendhita Kalima. Ning aja ngendhat kaya ngono ya Setyabama. Amit pasang Kalimantabi tinebena ing tulak manu demawa ing tawang tuwang nyuwun pangapunten kula pun Udawa saking Widara Kandhang ingkang sowan sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Lesanpura kula dalah jagat dewa Bathara ya jagat mangestu Ngkaraya ya Udawa kowe anak Demang Sagopa inggih kula pun Udawa majanipun Bapa Demang Sagopa kalian Biyung Sagopi. Wah, syukur yen pancen ngono. Prayogakno anggenmu lungguh Udawa. Inggih.
Pangraos mboten kirang sekeca anggen kula sowan bekti kula kunjuk. Iya wis ndak tampa Udawa. Ripalungguhan iki ora piniji jeneng sira munggah ning Pendhapa Lesanpura Muka lamun ta ora ana wigati para gage babarna ingkang kanthi tetela Udawa. Inggih. Nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa. Anggen kula sowan wonten ing Pendhapa Agung Lesanpura mriki. Awit saking prihatos manah kula matur wuninga bilih Ripalungguhan samangke. Abdi kula pun Narayana menika nandhang ruga, nandhang gerah, nandhang sakit. Nadyanto pinten-pinten pambudidaya kinarya tamba dipun padosaken parandene mboten wonten ingkang kuwawa. Dados rana waluyanipun abdi kula pun Narayana. Menawi dalu menika badanipun menika panas benter sanget, menawi nglindur menika mboten nyebat naminipun sinten-sinten namung nyebat sekaring kedaton ing Lesanpura mriki nenggih Nini Dewi Setyabama. Pramara reh manguswamya ngambrang kati karunaning kaswasih aneng marga memalat kung risang gondo wastratmo aja waladala anakku Narayana lagi nandhang ruga. Inggih. Lah banjur kepiye apa sing bisa ndak aturake tumrape wong Widara Kandhang kanggo srana waluyane Narayana Udawa. Inggih. Kula dipun utus dening Biyung Sagopi sowan wonten ing mriki saperlu amboyongi mboten ketang namung sak gebyaring kilat nenggih putra putri paduka Kanjeng Sinuwun Nini Dewi Setyabama badhe kula boyong dhateng Widara Kandhang supados pinanggih kalian adi kula Narayana. Mbok menawi kanthi Narayana mangke pinanggih kalian Dewi Setyabama dados rana waluyanipun adi kula ing nandhang ruga. Kula kuwatos menawi rinten dalu madal saliring usada mangke dangu-dangu dipun kukut jagatipun menawi Narayana pecah kula ingkang badhe getun kedhuwun. Wah, lakon ya. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis resang maweh gandrung sabarang katulu ing Setyabama wonten dawuh Kanjeng Rama tanpa lidah sinambung banyu tinalak. Mestine kowe mireng apa sing dikandhakake dening Udawa magepokan Narayana ingkang nandhang ruga madal saliring usada. Saben bengi sarirane mesti benter panas nglindur nyebut-nyebut jenengmu. Kula kang mangkono Narayana kae dudu wong liya kae kadangmu sepuh. Ora ketang mung sak gebyaring kilat. Kowe tedhaka kowe tilika Narayana ana Widara Kandhang yandha. Nyuwun pangapunten. Kanjeng Rama mboten kok nama kula menika mbadal dawuh. Kula menika calon manten. Manten wadon menika menawi dipun calonaken kedah dipun pingit mboten saged kesah dhateng pundi-pundi kemawon. Pramila menawi kula kedah prapta wonten ing Widara Kandhang manggi dumateng Kakang Narayana kula mboten purun. Kuwi iki dulurmu tuwa, kowe ngerti rasa kamanungsan ta ora kowe? Para gagiri palungguhan iki ora ari enalarmu glejan pikirmu.
Mbok menawa dening pangeran ya mung jeneng sira sing bisa dadi srana usadane paloyane ya kuwi si Narayana. Angele sepira kowe sak gebyaring kilat tedhak marang Widara Kandang tilik marang kakangmu. Yen nganti kakangmu iki mengko nganti temekeng pati kowe sing dosa, kowe sing kleru. Kula purun dhateng Widara Kandang tilik Kakang Narayana nanging wonten syaratipun. Syarate apa? Mangke menawi kula sampun mantuk teng lisan kula kedah rabi kalian Kakang Durna. Ya tak turuti, tedhak ana Widara Kandang dhisik. Nuwun yo pamit sinuwun yo. Kanjeng Rama Mara Sepuh babar pisan mboten njawil dumateng mantu niku pripun? Lah lak nggih kula saged to ngeteraken Denok Setyabama dhateng Widara Kandang lak ya saged. Parandene kok dipun jawil kemawon mboten. Tur menawi kula naler sing dados aturipun pun Setyabama ing ngatasi calon manten kok malah tekan ngendi-ngendi lunga saka ngomah. Kedahipun menika dipun pingit wonten ing griya. Ngoten niku kedahipun sampeyan dadi wong tua taren karo mantune ora kok grusak-grusuk kaya ngono kuwi. Oh, wong tua apa? Nyuwun pamit nuwun. Inggih Raden Pati nderekaken. Hyang Agung muga paring pepayung dumateng jagat Lesanpura. Kahanan kok saya ribet, saya ruwet, saya peteng kaya mengkene Setyaki. Mbak Yumu Setyabama ning patrape kaya ora sak baene Setyaki. Inggih. Nuwun sewu Dewaji, lelampan menika adilipun namung dipun sandhang kula pitados. Menawi kawontenan menika peteng dedet lelimengan kados mekaten mangke tartamtu enggal padhang tetrawangan ndungkap dumateng gagat rahina. Ya muga-muga apa sing nduk ucapake bisa numusi. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe aja kamitegan marang budale Mbak Yumu Setyabama tututana. Jampang ana anggone tedhak marang Widara Kandang. Yen nganti ana bobol boroti ana sing ganggu gawe ana ing dedalan wajib Setyaki menehi pitulungan lan ngayomi kelawan Mbak Yumu. Lho nggih mboten langkung sendika ngestokaken dawuh Dewaji kalilan Amit Madal Pasilan. Sisan gawe bubarna kang padha gantung sibo ing senedya kondur ngedaton manjing ana ing sanggar pamujan meminta marang Sih nugrane Hyang Agung muga-muga negara Lesanpura tansah kuncara jayeng bawana.